Pak Samsuri no. Samuri. Nggih Pak Samuri monggo Ibu Suripah. Samsuri. Samuri. Oh Samuri. Pangapunten niki kuping rodok pilek. Dadi gak krungu. Nggih. Ayo baris rono. Mangke kalajeng manten niku keluarga besar dari Pak Bani Nuryam Meja. Oke. Nanti bergantian untuk keluarga. Sedaya Sinuman dan Karang Taruna nanti yang terakhir dimohon untuk foto semuanya ya. Ngagem para tamu penderek sing dereng foto monggo. Iki lho nak wis padha jejer Kang Semanding. Piye wis diparingi apa urung, Dek? Urung. Sampun. Lho saestu lho Pak. Niki Mbak Naira niki dereng mengerten lah. Buke neneh. Kene lungguh kene. Dodok. Nah, dodok salim. Jan. Nah, ibuke wis cair medhun.